Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di sesi Srawung Suluk Surakartan edisi spesial, edisi sesepuh. Yang kali ini saya bersama dengan salah satu sesepuh spesial, waduh, Pak Munir. Saya itu penasaran, Pak, penasarannya itu. Namanya jenengan itu Pak As'ad atau Pak Munir? As'ad Muhaimin. Kok bisa suruh Pak Munir, Pak? Alias. Dari mana itu, Pak? Bapakku. Oh, dari itu nama bawaan? Bapak. Memang dari dulu panggilannya Munir. Ngerjekeni ya, Pak? Wah, enggak tahu. Ya Munir ini nama pasaran. Ya? Jenenge Munir sing melarat ya akeh, Pak. Mbak Yona, Munir sing gendera Yona. Munir sing ra cetha ya ngene iki. Ini spesial sekali karena orang mengira, Pak, asumsi nih kalau orang luar ya, terutama orang-orang Maiyah itu melihat Pak Munir itu seorang pengusaha sukses lah. Cuman hari ini saya lebih menggarisbawahi gini, Pak, sisi lain dari Pak Munir, sisi lain. Saya tak koreksi saya. Iya, Pak. Nah, pengusaha sukses jelas salah. Aku udah ngomong pengusaha sukses kok, Pak, aku mau, Pak. Oke, ngomong. Oh iya. Orang yang selalu berusaha ono bener. Oh, orang. Nah, ini Pak, sing saya salut sama jenengan itu sebenarnya gitu. Bisa melihat satu sisi keunikan-keunikan tertentu yang orang itu tidak pernah memikirkan, tapi itu terjadi. Kayak misal kayak ini tadi, orang yang selalu berusaha. Terus kemarin kita ngobrol soal orang soleh itu loh, Pak. Lah itu melihat fenomena kayak gitu itu gimana? Kok iso ngono, Pak? Kadang-kadang aku mikir sampai ini berapa hari, seminggu loh aku kepikiran yang kemarin kita bicarakan itu, Pak. Ya itu lebih ke mungkin model pendidikan orang tua saya dulu. Jadi orang tua saya kan orangnya sekolah. Saya masih ingat bapak saya itu bilang, "Le, nek pengen pinter rasah sekolah." Jadi saya SD aja kan enggak. Nah, karena secara formal itu tidak pernah dibatasi jam belajarnya, jadi ya otomatis hampir seluruh waktunya itu ya otomatis belajar. Dan salah satu yang unik dari cara orang tua saya mendidik itu, pertama saya masih ingat sekali sejak kecil sampai ya sejak kecil itu kalau saya tanya apa saja, walaupun itu mungkin saya dijelaskan saya tidak paham, itu bapak saya tidak pernah jawab itu celelekan, gojek, diplesetke, ndak. Mesti dijelaske neritik. Misalkan saya tanya apa ya istilah sains yang angel, itu bapak saya jelaske. Tapi bapak latarnya sekolah nggak? Juga tidak. Bisa ya. Jadi kalau masih penasaran kemarin kita ngobrol apa? Jadi Pak Munir itu ngomong soal orang soleh. Jadi kalau ada orang soleh, yang satu itu jualan es dan yang satu itu jualan ronde dan dua-duanya soleh. Orang soleh itu katanya doanya dikabulkan. Kira-kira doa mana yang dikabulkan antara yang jual ronde atau jual es itu tadi? Soalnya kalau yang dikabulkan jual es jelas ronde ini ra payu. Jualan sing dikabulke jualan ronde es sing ra payu. Mergo ndungane panas karo udan. Jadi fenomena-fenomena kayak gitu, Pak. Saya pokoknya sering banget melihat jenengan ketika di depan itu pas ngisi atau apa mengutarakan fenomena bisa menjabarkan fenomena tertentu yang orang sebenarnya itu ada, Pak. Cuman orang itu nggak sadar dan akhirnya sudah dimikir. Nah, itu pendidikan ngono iki apakah sing bentuk jenengan itu, Pak, akhirnya? Jadi kalau setelah kita tahu konsep, setelah saya maksudnya, setelah dewasa tahu konsep pendidikan taman siswa. Jadi saya paham sebetulnya yang diterapkan bapak saya itu sengaja atau tidak sengaja model taman siswa. Jadi kan ada istilah umum out of the box. Yeah. Nah, sementara pendidikan modern kan kabeh dilebokke kotak. Kotaknya itu berwujud bangunan 4 sisi tembok kokoh. Piye, Pak? Lah wong sinau resmi kan mesti ning ruangan-ruangan. Oke. Dan menurut saya orang yang belajar hanya di ruangan-ruangan itu sebetulnya sengaja atau tidak sengaja memisahkan diri dari alam lingkungan sekitar. Dan kalau itu terus berlanjut tanpa tumbuh kesadaran untuk belajar lingkungan, menurut saya itu sebetulnya kita sudah durhaka kepada Ibu Pertiwi. Kok iso, Pak? Oh ya iso no. Kita itu lahir dari mana? Kalau dari sisi agama kita tercipta dari sari-sari tanah. Oke. Sulalah, nuftah, dan sebagainya. Berarti ibu kita itu siapa? Nah kalau kita itu kemudian dewasa, sejak kecil aja cah cilik wis disepatoni, ora tau ngambah lemah. Padahal cara Jawa wae ana tedak siten. Pertama kali bayi itu menyentuh tanah aja diupacarani, itu kita tidak perlu berbicara tentang apakah itu musyrik ra musyrik, kuwi butuh pemahaman yang lebih luas. Tapi sebetulnya itu memberikan sebuah simbol bahwa ojo lali loh, kita itu berasal dari tanah. Berasal dari tanah berarti apa? Dalam proses hidup ya ojo lepas saka lingkunganmu, karena semua itu kan berasal dari tanah. Apa yang kita makan, apa yang kita dapatkan kan semua berasal dari tanah. Tapi mengapa kita tidak pernah belajar kepada tanah dan tetumbuhan itu sendiri? Tapi bukan berarti ki nganjurke wong ora sekolah toh, Pak? Saya tidak pernah menganjurkan, tetapi ada banyak kita meluaskan cakrawala bahwa yang namanya pendidikan itu tidak ada batasnya. Memang sekolah itu bagian dari pendidikan. Tetapi ada pendidikan yang lebih luas lagi, yaitu setiap saat kita melihat, mendengar itu sebetulnya sebuah potensi untuk belajar. Konon kalau penelitian itu sekolah itu aslinya 5% tok efektivitasnya. Lah mana-mana 95% mu nggo apa? Reuni, Pak. Reuni. Jenengan Kalau golek yang. Ora tau reuni, Pak. Ya, saya nunggu undangan reuni SD ra teka-teka. Itu terus apa itu namanya, selama jenengan belajar itu, Pak, impact apa tuh, Pak, sing bentuk jenengan itu? Maksudnya deh? Jadi kayak waduh, kayak rokok ini. Kan dari kecil nggak pernah sekolah nih, Pak. Jadi pendidikannya memang orang tua ya. Nah itu kan akhirnya yang bentuk jenengan kan. Nah, Hah? nilai-nilai apa aja itu loh, Pak, yang jenengan dapat itu? Tidak bisa dideskripsikan dengan mudah. Jadi karena saya tidak sekolah, tetapi uniknya tuh orang tua saya tidak menempatkan dirinya sebagai sentris, sebagai pusat sesuatunya. Misalkan dulu saya belajar baca tulis itu nek cah SD kan tukoke buku, kalau ingatan saya zamanku dhisik belajar buku terbitan Kanisius. Ya abi aku anu lah nulis Latin. Ora. Aku karo bapakku dikei majalah Tempo, Intisari, Sinar Harapan, Kompas. Umur berapa itu, Pak? Urung iso maca. Tapi ya, sudah langsung dikasih ya kan maca diajari ABC ini ngono kuwi. Jadi bukan ABCD tapi langsung kalimat, kalimat, kalimat. Dan saya masih ingat bapak saya itu selalu memberi tugas saya, kalau dulu koran Kompas tuh tajuk utamanya mesti apik-apik. Dikei gunting apa cutter, dikon ngetok, dikliping. Dan salah satu artikel yang selalu dikliping bapak saya itu kalau tidak salah kedaulatan rakyat nang pojoke ya Mbah Nun. Terus ada almarhumah Bu Junaidi, Gunawan Muhammad. Terus wah banyak lah. Jadi ya itu saya masih ingat. Saya itu tanya sama bapak, ini salah satu yang tadi saya katakan. Misalkan saya setelah baca, Pak, bapak saya itu padahal baru ada tamu. Pak, eksekutif itu apa toh, Pak? Diterangke. Dalam pemerintahan eksekutif ngene, yudikatif ngene, legislatif ngene. Mau baku ya ora dawa-dawa. Dan itu saya merasakan manfaatnya ketika dewasa, ternyata apa yang disampaikan orang tua saya dengan serius menjawab itu menjadi bagian dari memori yang sangat bermanfaat, terlibrary dengan bagus di ingatan bawah sadar saya, yang waktu kecil itu mungkin saya tidak menyadari, ning bareng gede kanggo. Tapi anak-anak jenengan dididik seperti itu juga nggak? Hampir, tapi saya tidak setega bapak saya. Jadi anak saya 6, nomor 1, 2, 3. Jadi saya pernah ngomong di Mocopat Salhat itu, saya itu spesialis anak saya itu pendidikan S2. SD, SMP. SMP ra rampung ya, Pak? SMP rampung. Rampung. 1 2 3 SMP, nomor 4 SD, kelas 6 wis, "Pak, aku bosen, Pak, sekolah." Wis ora apa-apa, sampai kelas 6 bapakmu SD 1 ora. Kelas 5 ini ke SMA, tapi sudah saya kasih clue-clue. Sok rasah kuliah lho ya. Entekne ragat ya? Bukan. Oh, enggak. Semakin lama sekolah saya semakin bimbang. Yang nomor 6 kelas 3 SD sudah berhenti. Yang nomor 5 kelas 3, ya kelas 4 malah. Oh, kelas 4, Dok. Wah, mau koreksi ya. Kenapa nggak setega itu, Pak? Padahal kan nak menurut orang lain kan lumayan, jenengan lumayan sukses lah. Ya, kalau masalah tega itu hubungannya dengan mental, dengan keyakinan, tidak ada hubungannya dengan sukses secara materi kan. Oke. Dan itu salah satu jebakan Batman orang modern, ketika kita melihat satu kesuksesan itu sudah dipersempit dengan simbol-simbol mobil baru, sepatu kencling atau kena bleduk, HP anyar, sehingga seolah-olah kalau orang itu sudah kaya, dia tuh superior di banyak hal. Jane yo kita yo ora ana hubungannya. Bagi saya pribadi, kekayaan itu tidak ada. Kok iso, Pak? Titipan. Oke. Kalau saya ngomong sama orang yang rada paham, kalau ada misalkan, "Wah, Pak Munir pabriknya besar ya," ya alhamdulillah Gusti Allah maringi titipan itu. Nek omongan karo wong biasa, ya itu pabrik saya. Itu juga nilai yang didapat dari Bapak. Ya gini, sampean jangan mensentriskan terus Bapak. Bapak memberikan satu bekal yang saya kembangkan. Oke. Itu menarik loh, Pak. Maksudnya Bapak nggak sekolah, tapi bisa mendidik Wah, neng anak bapak aku tapi ora sekolah, nek duwe duit pilih tuku buku katimbang tuku sega. Angel ya. Waktu ini saya juga agak wah gelo banget karena rumah tidak dinggoni itu, kakak saya resik-resik nggawa bukune bapakku serasa kewaca rong pickup. Mas. Bukunya itu mulai dari Arab Gundul, aku masih ingat. Nah, salah satu saya masih kecil loh. Itu bapak saya itu nyeritani Dale Carnegie coba. Orang modar. Sopo iki Dale Carnegie iku, Pak? Aku lho, saya sekolah lara mudeng aku, Pak. Sekolah psikologi mudeng Dale Carnegie, Karl Marx, Oh, Karl Marx. Terus sapa ki? Sapa sing ditembak ilang bukune apik sapa, lali samplan. Sosialis kene saangkatane Pak Karno gitu. Das Kapitalis. Eh, kok Das Anu, siapa itu Apa? Namanya? Lali samplan. Tan Malaka. Tan Malaka. Tan Malaka. Jadi kok bisa ya? Menarik loh, Pak, itu. Oh, enggak sekolah. Bapak enggak sekolah tapi bisa memberikan pendidikan, gelem maca buku. Cah saiki mau tuku buku tok ya tetep ora kaya ngono kuwi, Pak. Mas Wasi sih bukune akeh, Pak. SMP aku iso maca teorine Maslow. Ya ora pati dong. Lucu ya, memang modelnya mau model out of the box kabeh. Anu, kon ajar gambar, ngono digoleki buku gambar arsitek sing perspektif kae. Wis mung kon nirokke tok. Dan itu saya menarik menarik pelajaran juga bahwa memahamkan sesuatu itu kadang-kadang ada jalan pintas, ora perlu mbok jelaske saka dasare. Nanti biar bertumbuh sendiri. Jadi menumbuhkan minat mungkin ya bahasa modern, minatmu apa lah? Minat saya banyak hal. Jadi ya saya bertumbuh dengan banyak hal. Saya SMP bapakku tuh tangi turu ya kaget, arep lunga mesinnya motor wis jejer karo mobile, tak bongkar dhewe, tak ganti sekere dhewe. Bukan saya berarti ahli mekanik, berarti masang ring seker ora iso. Ya numpak pit, ndodok ning bengkel carane masang ring seker piye, oh jebule dibuntel kertas. Wis ngono kuwi. Jadi bertumbuh dengan banyak hal. Yang akhirnya nggak teori-teori pertumbuhan itu, Pak. Nah, mula sing gane mbok totoan kuwi. Jadi totoan itu saya pernah totoan, pernah taruhan dengan salah seorang temen lah, namanya Fajrul itu. Pak Mun itu selalu identik dengan teori pertumbuhan, teori sirkuit ya gitu. Jadi lock anu, close circuit. Close circuit gitu. Jadi ketika ning ngarepe totoan, kira-kira sing metu close circuit apa teori pertumbuhan. Lah itu gawe dhewe memang enek teorine, Pak. Kok perasaan kau sekolah ora tau maca iku lho, Pak. Sebetulnya semua itu sudah tersedia di sekitar kita, hanya kita yang tidak mau memperhatikan. Mulane ayatnya afala tadabbarunal Quran. Apa ki ora tadabbur? Tadabbur lho, ora tafsir lho. Angel, angel nak teko kene, Pak. Nah, Tadabur ku ya kowe nggatekke sesuatu karena rasa ingin tahu, nanti akan bertumbuh sesuai dengan apa yang kamu minati. Lah, mengapa saya itu sangat senang dengan teori pertumbuhan itu, sampai dulu Mas Angga itu secara khusus menanyakan, yaitu apa jenenge, penasaran mengapa jenengan itu sangat terikat dengan, sangat kental ya. Saya bilang memang karena tidak tahu proses pertumbuhan saya apa, saya itu sangat menghargai lingkungan. Bahkan saya itu kalau makan di rumah restoran popo ngeliwati pot garing, aku golek banyu. Neng toiletnya dulu juga banyu tak siramke. Kalau ke kamar mandi, saya itu neng kamar mandi sosok suwe ora ngopo-ngopo. Kamar mandi nek rada sauntara ora tinggu kan garing. Terus akeh semut. Semut iki tak kon minggir kabeh. Sosok aku kesuwen, aku iki selak ana urusan, tak sentor ana sing katut, Mas. Mlayu ning salon pun tak kei driji, tak pinggirke telu apa papat lah. Nek kepeksa banget ya wah njuk ngapura ya, aku selak kesusu ya kesentor. Tapi sampai segitunya juga ya. Sampai sekarang. Ini sudut pandang yang orang nggak pernah tahu loh, Pak. Di balik jenengan iki ya wis kegarangane jenengan. Ternyata ada sisi-sisi menarik. Kayak mau cerita katanya jenengan tuh introvert juga kan ini. Sering menyendiri nah akhirnya wadi. Kurang buka wadi, Pak. Itu aku baru tahu dan baru sadar di nak ketemu wong kan itu biasa, Pak. Ternyata ada sisi-sisi menarik. Kayak ngono kuwi mau, Pak, apa di kamar mandi ternyata. Saya itu pencinta hewan, pencinta, ya ora pecinta piye ya piye. Kiki jenengan setengah wali ya, Pak? Nah, ya wali murid ya. Wali murid sekolah, anak era sekolah ya, Pak? Siji SMA. Saya itu metik godhong nek ora kanggo butuh kepengin ngerti ambune aku mau. Apalagi setelah persentuhan saya dengan budaya Jawa. Saya kan termasuk rodok telat kenal budaya Jawa. Itu saya ternyata ono jawabe nek arep metik apa tak swargake nggo tombo aku. Tak swargake arep tak nggo lawuh. Mulai kapan nih jenengan seneng budaya Jawa? Setelah mayan. Saya dulu anti budaya. Wah, saya dulu bina pengajian rodok keras yang di demo. Dijaga 7 truk Dalmas. Dari nah, pengajian. Jenengan pertama kali kenal pengajian yang pertama itu, Pak. Nah, itu tertarik pripun? Nah. Saya sejak kecil itu karena jenengan kan rasional. Nah, menarik. Saya sejak kecil itu ora pati sreg dengan perkembangan yang saya lihat tentang Islam. Jadi aku nek dikonangi apa ditakoki agama, jawab Islami jane isin. Sik, rasreke tentang apa, Pak? Contoh aja, 1 2 lah. Jadi sejak kecil saya itu tidak ngeh mosok Islam yang ini toh. Ngene iki piye to, Pak? Ya yang ngapunten ya. Kalau sekarang mungkin sudah banyak berubah. Islam yang saya lihat sejak kecil itu selalu identik dengan kebodohan, kumuh, miskin. Sisi-sisi itu yang dilihat. Nah, ya angger seneng wong punya keberhasilan di bidang teknologi, di bidang ekonomi kan rata-rata yang saya tangkap pada waktu ini ya subjektif dewe ya. Iya. Kan mesti wong dudu Islam. Nah, oke, iya. Lah kondone Islami saka Gusti Allah. Kok tidak mosok yang ini. Makanya itu tadi nek ana ngerti agama Islam aku isin. Nek iso ngerti. Sampai sekarang yang itu. Iya isin. Nah, makanya ketika saya dulu juga pernah ikut, saya itu dulu ya awal-awalnya ngikuti pengajian-pengajian yang disebut garis keras itu wis panganan bendino. Beberapa tokoh yang terkenal itu ya dulu saya sering derek golek pit motor ngeterke arep misi. Waktu itu masih kecil golek silihan pit motor. Kemudian setelah dewasa, berkeluarga, saya di bel temanku, iki ana pengajian kowe mesti seneng. Pengajian itu sangat logis, wah ini cocok. Dan itu saya ampuh dari 2002 sampai 2011-12. Dari puluhan orang, dari beberapa orang sampai ribuan. 2002 kalau tidak salah startnya sampai 2011 di demo. Dianggap aliran sesat dan lain-lain. Itu memang rasional, Pak? Menurut jenengan itu? Rasional sekali karena narasumbernya itu dia mengambil dari bukunya Pak Nazwar Samsu. Pak Nazwar Samsu itu bukunya sampai sekarang kan masih di bledel Kejaksaan ya, tahun 80. Kalau saya baca ya Pak Nazwar Samsu punya basic apa ensiklopedi sing sakmene apa? Amerika, ensiklopedia Amerika. Wah, cah saiki rasional banget, tapi ya masih, nek sekarang aku menilai masih terbatas. Setelah saya terdampar di Maiyah itu tambah ombo, tambah, Nah, tambah itu. Ganep. Dari 2002 sampai 2011. Kemudian kan terus akhirnya diculke, Pak. Diculke gara-gara terus merasa tidak rasional gitu. Oh, bukan, bukan, bukan. Apa gara-gara di demo mau? Bukan, karena ada satu cacat moral yang saya tidak bisa menerima. Oke. Kalau saya tanya, apa yang disampaikan ini elek apa apik, nek cara arep dipisahke apik, ra ono cacate. Tapi salah satu yang ditanamkan bapak saya kepada keluarga itu yang tidak boleh dilanggar adalah hal-hal yang berhubungan dengan nilai-nilai moral. Cara gampangnya, nek wong medit isih iso di Ya, masih ditoleransi lah. Toleransi, rada urik-urik sithik ora apa-apa. Nek wis nyenggol ya, ya wah, lah piye kok ora ajak-ajak. Nah, kene iki Jane pengen to, Pak? Ya nek wong normal pengen, ning wiwit enom tengah saiki ki aku iki mung ndemok bojoku. Ora pengen nambah, Pak. Lah kuwi nek kowe gawe sesi tak jelaskan. Nek kowe takok ning apa kok aku ora pengen duwe bojone. Aku ora ngomong dari sisi syar'i, hadis ora, sederhana wae. Ora dibuka sekalian, Pak. Ya ora apa-apa nek iki entuk. Weh, boleh sekali. Patokanku ki mung apa? Akhlak. Aku ora ngomong ke wong duwe bojo akeh elek. Wis dudu urusanku. Orang punya keputusannya sendiri-sendiri. Ning kanggoku ora. Karena itu berhubungan dengan akhlak. Akhlake piye? Bojoku iki wong sekolahan, sarjana kesehatan. Dokter, Pak. Dudu, sarjana analis kesehatan. Oh, analis kesehatan. Gelem duwe bojo wong ora sekolahan, numpak pit ra gawean. Cek nganggur-gur, saya itu meningah umur 19. Masih numpak pit mini, kowe iki bejo urung duwe bojo, yang-yangan wis pit motor anyar, nggawa motor Avanza anyar ngono kuwi wis topar kotok. Lah, terus setelah yang disebut berusaha, orang menyebut wis sukses apa, terus aku duwe bojo, nek akhlakku piye? Oke. Jadi landasan historis lah gampangannya, Pak, ya? Iya. Akhlak. Nah, kan Nabi ngendika bu'istu liutammima makarimal akhlak. Aku kuwi diutus tidak lain melainkan meningkatkan kualitas akhlak. Jadi menarik ya. Di landasannya ini ya menarik juga. Nah, setelah 2011, Pak. Jenengan kan ono masa-masa Wah, mleyang Mas, ki kaya pegatan karo yang. Selama berapa tahun nih, Pak? Aku Maiyah tahun piro ta? Kira-kira 2014 lah ya. Iya, 14 ya. Oke, ketemu awake dhewe 2014. 2011 kemono aku ngleyang. Lah bayangno dhisik ngleyangi ya kaya kowe nek padha karo yangmu lho, wis mangan ra enak, turu ra enak. Nah, dulu saya ngampu pengajian ini nek Maiyah suluk mung sasi pisan. Iki seminggu pisan ya. Ben Selasa. Anune akeh jamaah, Pak. Lantai dhuwur kae kebak, lantai ngisor kebak. Jenengan post power syndrome ngono ya, Pak. Apa duwe jamaah akeh tiba-tiba ra duwe ngono? Tahun 95 wis ora streamingan, Dong. 95. Belum ada, Pak, 95, Pak. Streamingan. 2005 streamingan ana lho. Dari pokoknya 5. Ya, 2005-an mungkin ya. Berarti 95. Iki aku wis streaming. Jadi anggota pengajian sing ning Karanganyar kono cukup ning omah kayak CD. Nah, kayak menorone jek ning pabrik, menara ning omah. Tinggo streamingan. Itu juga salah satu, kalau dilihat kayak gitu ya juga ini ya, Pak. Salah satu aku melihat jenengan tuh orang yang sangat suka teknologi. Kok iso, Pak? Nah, ya makanya kuwi karena rodok seneng teknologi, zaman internet sing nganggo modem sing kudu meja sak angka 08 tut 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 cir ngono kan. Oke. Oke, aku wis ana internalisasi. Ben malam Jumat nek ra kleru kuwi sing saka Jambi kon itu telepon tak buka, mikir tak ganti mic ngene, speaker tak ganti gede wis iso dienggo konferensi to. Dok, jenengan iki bolak-balik ngomong wong modern nih, wong modern, padahal jenengan modern lho, Pak. Ya tidak segitunya. Saya orang yang hidup di alam modern. Tapi aku ya bisa ono kolot-kolote, bisa ono klasike. Apa ki, Pak? Contohnya, Pak? Ya misalkan nek kowe ndelok pola uripku kan ya termasuk tidak terlalu mengikuti mode. Aku ya santai wae, sandal jepitan. Mode lho jenengan, Pak. Waduh, cah kekinian, Pak, jenengan niku. Ya mbuh, ning saya tidak terlalu Intensif mengikuti mode lah, ora penting. Rambut putih ya seben. Wayahe putih ya putih. Wayah keriput ya keriput. Nah, dari teknologi kan dari 2011 kan anak masa masa pancaroba lah, bingung itu. Wah, kuwi aku kejeglong-jeglong ning Jombang. Kowe sak krungu ya? Kan Jombang, teko Jombang bareng, Pak. Wah. Lho, pencarian toh, Bro. Wes dodolan. Ya di satu wilayah saya masuk Jombang. Wah, aku kedungsang-dungsang terus gonta-ganti. Ah, ngene ketok urutane piye? Ya terus aku golek narasumber, antara lain Pak Fahmi Basah, kuwi sempat 2 tahun rutin sing Borobudur. Ya, Borobudur niku. Terus Borobudur Sulaiman niku, Pak. Jenengan percaya nak Borobudur iki karangan Sulaiman dadi dhisik, Pak? Ya dhisik percaya. Saya kira percaya, Pak. Ya ora ngono. Dadi aku ya ora terlalu menggarisi hitam putih ngono. Iki sisi-sisi yang tidak modern jenengan ini. Terus bareng kuwi lagi mau jane aku kan wis ra sing jenenge sing dengan sing karo asmane Sak Nun. Mbah Nun, lah, ya. Wong aku ngliping kuwi bukune Mbah Nun sing cetakan pertama bapakku duwe kabeh sing tak singgahke. Ndek men tak gridhahi terus tak singgahke. Sing selilit kiai, sing ini sing itu. Ning aku ki ora ngeh nek Mbah Nun kuwi gawe ana kagungan kegiatan. Tak pikir hanya menulis ngono lah. Malah sing kenalke kuwi nek ra kleru. Nah, iki ana sisi menarik. Bojoku wis tak cerita. Oke, iki dhisik mbakku ngeki video Sak Nun kowe moh. Apa iya ta? Iya. Wong pengajian wong celelekan ngono. Aku dikira apa iya ya dhisik sempat ngomong ngono ya. Jadi pernah nonton videonya itu? Ora seneng. Blas. Aku mau ngomong Sak Nun ini ning panggung beda karo nek nulis ya. Nah, terus apa yang membuat jenengan tertarik? Kan mesti ada lah kata-kata yang Ya, menyentuh kuwi atau apa-apa. Setelah mengalami pancaroba terus ketoke mantuku si Dika kan sak lumayan. Sama dadi mantuku dikenalke. Niki lho Sah Maiyah, terus pengen teko acarane ning tak goleki, dikandani karo bojone Umar Windah nek ning pas kuwi ning Turgo peresmian pabrik kopi popo. Ki pas aku ngadeg ngono ki ya Mbah Nur lagi ndodok ning mburi panggung ya. Aku basa ngono tak gatek. Piyayi ki ya istimewa men iki ngisi narasumber kok ndodok ning mburi jen karo ditunggoni Mas Alin, aku zaman semono potongane Ale kan kaya intel, tak kira wah iki diinteli ngono. Tahun 2014-an lah itu. Iya, kayak aku bar kuwi terus aku wah iki apik, terus aku langsung golek. Sing rutin ngendi ya? Anu maca pasafaat, aku teko wong loro karo Umar, wah teko pisan langsung mulai sasi sesuk sak keluarga tak boyong. Setiap bulan. Itu yang membuat pertama kali jenengan tertarik itu, Pak. Kata-katanya lah apalah, quote kah apakah? Kowe nek tak kandhani ya lah, salah satu yang paling saya tertarik itu nek pas si siapa? Doni nyanyi Maroon 5. Heeh. Maroon 5 aku wis krungu suwe ning iringane gamelan kuwi. Iramane gamelan sing Dadi Kiai Kanjeng isik lah ya, Pak. Ya soalnya kan introne kan kuwi tak kira bar kuwi bareng ngisi Mbah Nun. Wah. Keluasane ya. Dan yang paling mempengaruhi saya, kowe ngerti dhewe nek bangsa pengajian resik-resik ngono kan isine wong liya salah tok. Lah, ki mungkin ya tak krungu ya, aku kan sempat dhisik pengajianku ki mangan belayan daginge wong liya haram, nek ora dibeleh bolone dhewe. Oh. Mbakku yang sing nangis-nangis bakdo ngirimi apa ora tak pangan. Saking kolot biar Pak jenengan dadi dhisik. Iya. Jadi melihat pengajian sing dhisik jarine modern tapi isi-isine ya kolot, Pak. Iya, aku memang cara bahasa kasarnya split personality. Ana ngiwone ana nengene ngono kuwi simbang terus mlaku terus. Jenengan gigik kepribadian ganda. Nek kuwi mbuh ya neng orientasi oh iji ya terus ngiwo nengen. Balik ini loh, Pak. Apa? Jadi kan melihat keluasan Mbah Nun. Tapi nah ngene. Bareng aku melu pengajian sing aku sempat vegetarian berapa tahun lama. Heeh, iya, cerita itu. Katimbang disuguh daging nolano vegetarian sisan. Terus padahal di satu ya bapakku dhisik didik unik wong zaman tahun 8 pira kerusuhan Cina kuwi bapakku yang ngejak keliling nggawa beras ngubengi kanca-kancane Cina. Kowe ana beras ra kok. Dadi kan ya unik antarane ekstrem karo ora ngono kuwi. Tarik ulurnya itu ya. Kayak sing unik ya, mbuh unik lah. Lah begitu masuk ke ruangan Maiyah ki aku jadi sangat terbuka tentang nilai-nilai kebenaran lebih luas. Terus yang disebut toleransi, aslinya itu toleransi lebih dari itu. Ini bahasanya apa, Bu? Keanekaragaman itu harus disikapi bagaimana, gathuk karo konsep pemahamanku tentang pertumbuhan kuwi mau. Gathuke piye, Pak? Ya gathuke nek kowe ndelok alas sih kabeh wit ora ono sing dipateni to, urip bareng. Piye, Pak? Aku ora paham. Lah. Kowe nek ning alas ki wit apa wae sing urip, apa sing mati? Kan urip kabeh. Kan saling menjaga ta asline. Iya. Sing ra duwe pokok kayu kaya suruh ya nglilitan ning wit sing duwe kayu. Benalu ra iso urip ning lemah, ya wis urip ning pangku wae. Mula aku nek ngomongi benalu iki, apa jenenge, parasit, aku ora setuju. Kowe gedene atine wit sing ditempleki to. Cara kowe diganduli wong sing ra ndek penguripan, ya kene kowe tak bantu penguripanmu, kan itu pelajaran juga. Dadi ya mula dadi wit ki wis ora salah. Mula Gusti Allah ning nggon firman ini mesti ngulang-ulang sajarah, nabatan, ulang-ulang terus. Kudu didulokke ning anak-anakku. Teori pertumbuhannya teori yang paling alamiah. Saling menumbuhkan, nek istilah Mas Sabrang kan menaikkan kualitasnya tidak dengan memangkas, ya wit-witan ta. Wit-witan gede nutupi, ya sing wit cilik golek srengenge liya dengan keluasan hati sak kuat-kuate golek srengenge. Ora terus nggawe racun men wit gede mati apa eneng. Mula kuwi wah luar biasa. Aku itu pernah maghrib nangis sujud nang bumi, aku njuk ngapura ning lemah. Kapan itu, Pak? Ya pirang tahun kepungkur sadurunge pandemi lah. Wih. Jan aku ning lemah ngapan? Gugu aku nangis njuk ngapura. Goro-gorone, Pak? Ya aku secara pribadi merasa masih dolim, tidak berbakti kepada Ibu Pertiwi. Wih, ngeri juga jenengan. Sisi-sisi ning jenengan sing aku kula nembe ngertos. Sak ngerti kuwi Pak Munir iki wis tenan aku nangis, nangis. Aku mesti anggen gawe omah apa pabrik, mesti yang pertama tak garapi kudu ana resapan. Nek cara Jawa Bapa Angkasa Ibu Pertiwi, terjadi pernikahan kan harus air itu diserap oleh ibu untuk menjadikan pertumbuhan. Dalam konsep Al-Quran juga begitu. Kami curahkan hujan, sebagian kami jadikan mata air, dan sebagian kami simpan sebagai mata air, dan sebagian kami tumbuh-tumbuhkan. Dengan itu kamu bisa mengambil manfaat. Jadi aku nek gawe omah, gawe pabrik, pertama kudu ana resapan, kedua mesti pasang lampu sing paling padang dienggo pinggir dalan. Fungsine, Pak. Lah saiki madangi wong liwat ya enenge apik ora apik. Lah kowe mlebu omah kuwi paling padang sak kampung. Betul, Le. Tapi ngarepe kemepetan dalan. Akhirnya. Tuh, itu juga memakan hak orang lain. Nggak ada trotoarnya, nggak ada trotoarnya, Pak. Nah, kuwi salah satu pelajaran yang menarik juga bapakku ngajari. Bapakku dhisik nek tuku lemah iki mesti kan ana, lemah kan mesti ana pathoke ta, ikan. Ya ta? Batas ya, itu, batas. Saka badan pertahanan. Dalan. Jadi mbangun niki mundur. Lho Pak niki lemahe jenengan ta. Para amane le, wong nek iso nyusuki aja mangan. Jadi kalimat-kalimat sederhana ini tak openi asih aku nek mangan ning warung, mangan tempe 3 apa 4, aku mesti ngomong 5. Sego rego ra sepiruwa. Nek kowe omong kurang, kowe berarti mangan hak liyan. Sing engko dadi balung getihmu nurun ning anak putu. Nah, kula nak bangun ya tetep tak undurke, Pak. Jaga-jaga nak dalane dilebarke soalnya. Nah, ya ora apa-apa. Engko nek ganti rugi lho, Pak, urusane Pak niku, Pak. Pertimbanganmu lebih strategis iya, ekonomis. Pak, iya. Ya, apik lho, apik lho, apik. Itu nek karo tanggamu mungkin ra mungkin mbok undurke setengah meter. Mending mbok pepetke. Enggak, Pak, itu soal cahaya. Kamar itu sempit, ya. Enggak ada cahayanya kan. Kadang ngene tak pikir ini nak lemah sempit ya tetep tawol. Ayo nak lemah ombo ya tetep tak anu, Pak. Nah, itu 2014. Wis nyemplung Maiyah. Jenengan rasane apa, Pak? Tidak terkatakan. Soalnya kan aku ora iso bedakne antara jenengan yang dulu sama yang sekarang, Pak. Oke, kenapa lagi saiki iso? Ya, makanya itu, Pak. Baru berapa tahun kan? Baru 7-8 tahun lah kenal itu. Mungkin yang lah, saiki aku tak bertanya balik. Kowe ora iso ngrasake perbedaan ini sing piye, kan juga menarik. Bisa jadi itu nggo koreksi kanggo aku misalkan. Soalnya kan kalau melihat ceritanya jenengan yang dulu ekstremis, terus saiki berwawasan luas. Lah kuwi dhisik ekstremisnya piye? Saiki ini piye? Ya ekstremnya misalkan nek mangan daging, nek ora sing mbeleh bolone dhewe ra dipangan, haram, musyrik. Saiki ora, Pak. Ya alah, ya fenomena semua pemeluk agama kan mesti menganggap orang lain ini masuk neraka. Nek wong Islam mesti ya nganggep agama liya ya nganggep wong Islam wis. Aku dhisik ya setengah ngono lah. Kok setengah aja, Pak. Jadi cek ragu-ragu no. Dhisik setengah ngono, ora pati ngono bane, setengah ngono. Dan itulah sebetulnya nek menurutku salah satu yang menghalangi kemajuan kita dalam bertumbuh, khususnya bidang ekonomi. Misalkan ya, tidak bermaksud nek aku nyebut rasis berarti rasis ya. Misalkan nek ana Cina sugih mesti omongan nek kalangan kita ya apa? Lah piye, wong kono ki batal haram dipangan. Iya dah, kowe mesti tau krungu ngono. Iya, bener, Pak. Terus nek awake dhewe nyambut gawe kena bendu rugi, oh sabar, kuwi ujiane Gusti Allah. Nek wong di luar kelompok kita ngono kuwi kena azab. Stereotip lah. Lah mosok ngono lah, kuwi mau munculnya dari konsep berpikir ki aku gawe lelucon, gawe dagel, gawe bethekan lucon-luconan. Nek ana wong loro soleh, padha solehe, dodol wedang ronde karo dodol es, terus nyuwun karo Gusti Allah, endi sing dikabulke? Jane aku mau memantik cara berpikir Gusti Allah nyang awake dhewe ora ngono kaya ngono, ora kaya sing mbok persepsikan lho. Engko aja kleru kowe. Gusti Allah ki adil. Adilnya itu melalui yang namanya hukum kausalitas sebab akibat. Kuwi sebelumnya kan aku ya jagongan karo si anakku Einstein kuwi ning warung pas arep tutup. Bapak di sini nyambut gawe pripun? Terus tak jelasin ngono lah, terus tak kei guyon kuwi, terus jawab pira? Terus pripun, Pak, jawabane? Kurang luwih jawabane ya nek pas udan sing dodol ronde ra payu ki men iso mikir piye bisane dodol. Kok ronde, dodol es wayah udan payu piye? Kuwi ora masalah urusan Gusti Allah ngabulke siji lan sijine. Nah, kuwi tak khotbahke ning Jumat. Kita itu sangat sempit memahami jenenge rezeki. Nek awake dhewe iki syukuran, kondangan, mbeleh wedhus, apa mbeleh sapi, iki mesti apa? Mensyukuri atas sesuatu yang sesuai dengan keinginan kita. Bukan sesuatu yang sebetulnya kita butuhkan. Ora ana wong syukuran mergo pabrikku bangkrut. Tahun iki aku rugi akeh, aku syukuran, neneng ra. Padahal nek memahami bahwa rezeki itu bukan sesuatu yang hanya kita inginkan. Kabeh kan rezeki to, Mas. Pas kowe susah ya rezeki, dienggo sinau men ra susah, usahamu piye nek ngadepi ngene iki. Contoh wong dodol es karo ronde. Piye bisane dodolan ronde ning wayah panas? Sing dodol es piye bisane dodol es ning wayah udan? Mula aku ngomong hidup itu satuan usaha. Wah, satuan usaha iki nih, Pak. Satuan usaha, Gusti Allah ya ora ndelok keberhasilanmu. Neng tingkat kesungguhanmu ke menghadapi masalah piye kuwi sing dinilai. Aku ndek ngeki contoh. Oh ya, karo Wasis. Mau nonton film neng 21 apa neng ndi asik gelem tuku tiket larang iki jane ya ngerti akhir ceritane, main karakter iki jarang sing mati to. Pemeran utamanya mesti menang to. Enggak juga, Pak. Oke. Oke. Avenger itu Iron Man-nya mati gua. Oke, endingnya kan mesti kebenaran itu yang menang ngono ta carane. Ya. Lah ngopo kok wis ngerti ngono gelem nonton? Lah, itu nek menurutku ya karena naluri manusia itu suka berproses. Alam bawah sadar mereka aja nih. Ya naluri naluri makhluk hidup itu suka berproses. Kembali lagi, apa yang konsisten berproses, bertahan sekuatnya terhadap apapun cuaca di lingkungan? Ya wit-witan toh. Wit-witan ini ceklek apa toh? Ah, wis mati weh. Istilah Jawa meneh, ana sing jenenge mupus kan dua macam pengertian. Nek kowe ndek masalah pupusen le, berarti di apa? Dirampungi. Dirampungi. Pada saat itu juga jeneng mupus sih berarti tukul godhong anyar. Lho piye? Iya toh? Kowe iki nek pupus metu pupus kan tumbuh daun muda toh. Iya. Nek nggon istilah Jawa mupus kan dua pengertian. Nek masalah dipupus sih berarti wis dirampungi aja didawak-dawake. Di satu sisi jeneng mupus ki berarti tukul, berarti apa? Innamal usri yusra. Bersamaan dengan masalah ini ada jalan keluar. Apik. Aku nggak pernah mikir tekan sakmono soalnya, Pak. Ya, kowe kesuwen le sekolah. Nah, terus Pak, dua apa itu namanya pertemuannya dengan Mbah Nun itu membawa poin jenengan, Pak? Oh, mesti omongnya tidak bisa dilukiskan dengan kata-kata. Tapi kan iso paling enggak sithik siji loro, Pak. Misale ngono, Pak. Salah satu, aku kan wonge lalen, nek hal-hal sepenting ora tau lali. Utang ngono, Pak. Utang ora tau lali. Nek utang dilalekke ya ora iso ditagih. Nek ngutangin utange kerep sing lali sing do nyaur ta. Dadi apa yang kan? Utang, Pak. Oh, ora. Deloken benang merahe Mbah Nun saiki tekan tulisan-tulisannya berapa puluh tahun ya ada benang merah yang tidak berubah. Itu menunjukkan salah satu ciri alamiah, ciri alam semesta, konsisten. Jeneng artefak mesti saka watu. Iya. Karena salah satu elemen alam yang paling bisa bertahan itu watu. Iya. Dulu, Pak. Ya, mbok saiki watu ya tetap bertahan kan sok 1000 tahun kan watu ya tetap watu. Tapi kan terkikis. Terkikis lapisan paling luar, yang bertahan inti, bali meneh. Inti berarti keyakinanmu harus hidup, sesuatu yang kamu pegangi ya aja berubah. Nah, bali meneh nang wit-witan sing mbok nggo totoan kuwi mau. Sing jenenge keyakinan, sesuatu sing mbok sakralke iki kudu mbok dhelikke kaya galeh kayu. Galeh kayu iki mesti nggone nang tengah ireng apa soklat tuwik. Ditutupi daging, isih ditutupi kulit sing ora enak disawang. Neng mbuh galeh kuwi jenise apa, wite apa, kowe ngerti entuk ora ngerti entuk, sing mesti kita bisa merasakan iki apa? Manfaat dari ketumbuhan. Kuwi lho wong urip iki kudune ngono nek menurutku. Mbuh nek uwit iki mung godhongan tok iso nggo ngeyup, nek uwowan iso mbok pangan, nek kembang iso mbok nikmati. Tapi nek ngomong soal prinsip hidup ngono, Pak, kadang-kadang kita berbuat baik itu kan orang juga menilai buruk kalau awake dhewe ora ngomongke ini juga, Pak, apa itu namanya tujuan-tujuan apa gitu. Kuwi ndenge aku bahas karo sapa kuwi ki nek menurutku wis mulai nyerempet-nyerempet alus jane iki Gusti Allah ke awakmu dhewe. Kok iso? Contoh besarnya Fir'aun itu karo Gusti Allah diberi nilai buruk, kuwi kan bukan karena apa-apa. Karena mengaku Tuhan lah. Innahu fir'aun melampaui batas. Fir'aun apa ayatnya? Innahu fir'aun innahu faqul halaka ila qaulan la'allahu itu togho, Pak, ibune togho itu toghut, melampaui batas. Melampaui batasnya apa? Ya kuwi konsep besarnya menuhankan dirinya Fir'aun ini wis pokoke moh salah ini itu dasare kudu awake dhewe sing dinut. Saiki nek wong berbuat kebaikan sing kudu diceritak-ceritake wong men ngerti nek aku ki jane maksude apik kuwi nek mbok trisik-trisik jane kowe iki mung wedi nek kisinan, wedi dianggap tidak baik, namamu tercemar. Lah kuwi jadi nek kuwi nek menurutku nek digoleki tenan, lah kowe iki berbuat kuwi dasarmu apa? Nek dasarmu memang nilai-nilai universal, ya kowe dianggap apik ya seben ta. Sing penting kowe ngeki manfaat ta. Tapi kan nek ngomong ning persepsi masyarakat itu kan nggak koyo ngono kuwi juga, Pak. Kita kadang-kadang nak ra diomongne apa iki kok iso berbuat ngene padahal niate apik misalnya, Pak. Lah wong kadang ngrasani to, Pak. Lah ya kuwi nek nang wong Jawa jenenge keplok ra tombok. Dan itu juga jebakan lagi. Ngene, ana contoh sederhana neh. Kowe nek jane weruh montor paling seneng kelir apa? Sing paling mbok senengi secara pribadi kelir apa? Hitam lho, Pak. Oh ya ki lagi mandiri. Misalkan ana wong jane seneng kuning. Apa seneng ungu? Iki nyontone aku apa liyane, Pak? Ora lah, nek contohmu adalah warnamu ya warna populer. Kan akeh lah wong iki jane warna kesukaan iki ungu. Nah nek tuku motor pilih putih karo ireng. Mergo apa? Ya harga jual wae. Nah, berarti Nek cara ngomong ngono kan ora, tidak memiliki kedaulatan diri. Enggak, nah karena aku memang Ora, iki contoh mobilnya mau contoh sederhana. Nek dibalik ke jero neh, banyak keputusan-keputusan hidup kita itu bukan berdasarkan apa yang kita yakini. Neng wedi diomongi wong lingkungan. Iya, betul itu. Kuwi sing salah satu nilai positif neng apa aku ora sekolah, saya tidak terikat oleh hal-hal seperti itu. Aku nikahke anakku ora ono sing tak ramekke ning gedung. Bukan apa-apa, aku soalnya nganggep. Aku lho, nek wong liya kan mesti beda. Nek misalkan aku presiden ngono, nek orang anake gedan ya piye ya. Nek aku iki posisi saiki iki, tak anggap duwe gawe iki israf, pemborosan. Lah ning apa? Kowe nek ndelok ning gedung manten kuwi mesti makanan yang terbuang, yang sebetulnya itu layak makan ini berapa? Padahal tidak jauh melangkah ke mulai saka kono. Supir becak, ibu-ibu pinggir kali yang masih membutuhkan makanan layak kuwi dadi pertimbangan uripmu ora? Kok kowe iki iso ngono kuwi. Mula aku dhisik katimbang ditakoki wong kampung, kok kowe ora ngrayake bla bla bla. Oke, dirayake. Sesuk dadi telek. Nek hidangan sesuk wis mung dadi tai. Nek duit iki gaweke koperasi piye? Tapi speakernya larang nih, Pak, iki, Pak. Eh? Iki soal speaker larang nih, Pak. Nah, Lah, iki. Itu nanti ada bahasan lagi. Loh. Aku ki nek ngomong apa-apa ono alasane, Mas. Nah, Ada iya. reasonnya. Lah ini loh, Pak, apa jenengan kan ini niatnya baik kan, tapi kan aku penyono nih gak ini, belum tentu baik juga, Pak. Ya. Iki nak ge mantu iki cukup ge prasmanan 2000 lho. Ngene. Wa in tuti aksara man fil ardi yudhiluka an sabilillah. Nek kowe nuruti cangkemane wong akeh, kuwi rata-rata menyesatkan. Cara jarwo dosoke ngono. Artinya ora berarti terus ora memperdulikan orang lain, ora. Pada tahap tertentu yang tidak penting sing kowe iki jane duwe penemu sing apik, wong ngomong ra Apik. Ra apik ora usah digagas. Saiki nek wong di anak ora dimantokke gedhen padahal misalkan ana duit, dadi rasa-rasan tangga ora. Iya. Nek tak gaweke koperasi, koperasi iso nguripi lingkungan. Terus aku ya moh dilebokke, pokoke aja ngasih aku ngerti. Kuwi nek saka asas manfaate paling ndi? Tapi aku nuruti wong omongane wong, ya tak ramekke anakku mantu. Tapi koperasine enek saiki, Pak. Ya ora enek, Pak. Iki direkam ora apa ya? Oh. Kampung kene pernah menjadi kampung teladan karena koperasine apik. Saiki omsete wis 280 juta kok. Dan angka tunggakane 0%. Aku mau welingan aja nganggo bunga. Diajari warga iki pekewuh karo Gusti Allah. Itu. Kuwi pengembaliannya jauh lebih gagah dari pengusaha. Kadang-kadang muncul 10%. 10% itu kan ya, keikhlasan lah ya, Pak. Iya. Jadi sangat juga. Dari apa itu nikah kemudian iso nggih koperasi itu perjalanan luar biasa, kok iso kepikiran ini, Pak? Ya kuwi mau nek kowe kon nyeritake detail aku ora iso, mergo konsep berpikirmu kan konsep yang terstruktur fakultatif jenenge wong sekolah. Nek konsep urip kan siklikal, ora kadang-kadang ora urut ngono kuwi. Keren ya, Pak. Nah, kowe mau takok audione iki Nah, asine itu. akeh. Nah, Pakai iki pemborosan juga toh, Pak. Iya, Iya. nek ngono, kowe Pemborosan kudu maca buku sejarah nalika ana wali sing gaweane mau nglumpukke ndas iwak tidak mau memakan ikane. Wis tau krungu? Piye ta ceritane? Pokoke terus dijak ning gone presidene wali ngono ta. Terus kan kecewa berat. Jebule presiden wali ki omahe kaya istana. Pertanyaannya itu ya kuwi mau, kita tuh terlalu sempit dan menilai sesuatu hanya dari cover. Apa bahasa Inggrisnya? Don't judge the book by the cover, apa piye kae? Buka ana jerone ya apa bukune kuwi. Saiki nek wong usaha kuwi ya kudu membangun citra untuk jualannya. Pertama kuwi, kedua ning nggon film anim sing Anim hentai, Pak. Dudu, sing cerita Mesopotamia, Raja Gilgamesh kuwi ngomong kesenangan kok selalu diidentikan dengan dosa dan kerusakan itu gimana? Apik kuwi. Padahal kesenangan itu juga bisa Mendatangkan manfaat. Nek dianggap kowe ndelok sesuatu sing tampak mewah kuwi langsung, kuwi juga termasuk konsep berpikir yang ditanamkan secara salah dan sengaja ke dalam agama kita oleh orang-orang yang tidak suka. Agama, keyakinan selalu diidentikan dengan kemiskinan, kesederhanaan. Ya. Tapi kan yo ono juga kok wali sing memang zuhud yang ngono ya. Nah, kuwi kan padha wae. Padha wae ya, kabeh ora iso digeneralisir. Wong sing ra doyan donya ora berarti salah. Neng selalu mengidentikan sesuatu itu harus berjauhan dengan dunia, itu yang menjadi tidak pas. Mung piye kowe arep ngecake, nek ngendikane Mbah Nun kan faman sya'a falyu'min, faman sya'a falyakfur. Setelah kowe iki berusaha bertumbuh untuk duit akeh, Gusti Allah manggake kowe arep kufur-kufur, arep syukur-syukur. Nek syukur piye? Nek syukur kowe berarti melu konsep alam sing jenenge daur. Nek kowe iki sinau ning Maiyah, Maiyahi mata air, mbok anggap kowe nyiduki banyu dienggo nyirami tanamanmu, nggo ngumbah mobil, terus kowe arep balekke neh apa kowe iki ngitung, aku dhisik njikuk banyu 1000 liter, tak balekke 1000 liter, terus tak suntake neng sumber mata air, kan itu suatu kebodohan level 7. Tapi kita harus mengikuti konsep alam daur, bagaimana air itu nguripke tanaman, tanaman woh, wohe mbok pangan, banyune mili neng blumbang, blumbang dadi uap, mega, kesontak angin dadi puter. Artinya ketika kamu itu mendapatkan sesuatu ya sebagian balekno neng asas manfaat nggo kemasyarakatan. Aja mbok nggo dhewe, kuwi titike antarane kufur karo syukur. Tidak bisa dinilai bahwa orang punya speaker 1 miliar berarti pemborosan, kudu mbok cek sik luwih jeru. Sak M tadi, Pak. Dadi dhisik aku hobi audio kan jane wis suwe, jaman anakku sik 1 apa 2. Wah, aku sempat keselentek. Dadi aku tuku CD piringan kuwi kan nek kelas audio kuwi 250.000 sama semua. 98 250.000 kan ya, ya mahal. Mburi ku, waduh, buat gaji sebulan nih gua. Wah, aku, wah iya. Maka pada saat itu aku nek tuku barang sing kuwi mung tak nggo senenganku, minimal istilahnya nek dhisik aku sedekah kudu separuh harga itu. Ada prinsip sampai sekarang itu dipakai, Pak. Nah, sekarang boh, soalnya nek tukune sak miliar sedekah 500 juta boh, kuat mentale ora. Cek rugi kelas aja, Pak. Itu aku menarik, aku sisi ini yang nggak pernah dilihat orang gitu. Artinya Pak Munir iki yo wonge kaku, ya Pak. Menurutku lho Pak ya, walaupun aku dhewe ya, sering dikeki rokok. Ya, aku memang kaku wonge. Aku tidak mudah bergaul. Gitu karo masku. Nek masku no kenal wong anyar lingguh nunggu sepur wis jagongan ngene. Nek aku nek ra ditabuh ra muni. Introvert ya, Pak. Ya wis bulan-balanan introvert itu. Sisi aku lho, Pak. Apa itu orang-orang menganggap jenengan itu kan itu tadi kan. Tapi ternyata itu ono sisi-sisi menarik sing orang nggak tahu, yang harusnya ini di share dan diceritakan juga. Tapi prinsip jenengan ternyata kan juga ora kabeh wong ki reti keapiane awake dhewe. Alasan dan tidak perlu. Dan tidak perlu malah. Tidak ada kepentingan sama sekali kita untuk ngiklan kayak kuwi. Berarti jenengan anu Pak apa? Ndablek dalam artian cuek. Iya, wis ora peduli wong arep ngomong apa. Ya, iya. Sangat tidak seperduli itu, Pak. Ya mbuh, kualitas ketidakpeduliane piye ning aku memang kurang menggubris omongan orang tentang sesuatu yang tidak penting. Ning di satu sisi aku tuh sangat terbuka dikritik. Mula ki mau rada mungkin sepet-sepet personality waktu itu. Dadi karyawanku ki wis tahu, karyawanku wedok. Pak, nek kula klentu langsung ditegur mawon apa dirasani nggih. Bayangno. Nek cara kon perusahaan aku bos. Tapi aku jawab piye? Oh sorry aku kleru ya, Mbak. Sopirku wis tau ngeloke, bos, mbok ampun di bulan baleni ndak malah mboten ikhlas. Mungkin mboten entuk ganjaran. Wah, iya Dik bener, nuwun ya. Iya, ternyata jenengan nggak anti kritik, se-anti kritik itu. Dan salah satu yang membuat kalau kowe nganggap aku itu bertumbuh dengan cukup wajar, pertumbuhan saya itu karena sangat terbuka untuk dikritik. Jadi aku nek omongan karo anak bojo mesti sing tak sampaike keburukan, kegagalan saya. Mesti men iso nggo sinau. Kesuksesan itu kalau hanya disampaikan itu hanya menimbulkan Kagum tapi tidak memberikan pelajaran. Menceritakan kesuksesannya kayak mau cerita tentang bunga. Padahal yang penting diceritakan bagaimana nandur bibit, keterak angin, kumpul pitik, tapi tetap bertumbuh, itu terus yang disampaikan. Mesti kegagalan. Aku ki manajemen keuangan elek, Nduk. Le, ayo dirubah, kowe dadi generasi penerus kudu memperbaiki bapakmu sing ngene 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 ngene. Tapi kan orang-orang sekarang kan ini juga toh, Pak, apa itu namanya? Membranding dirinya itu kan dengan hal-hal yang bagus, misal kayak misalnya wah, bar ketemu iki terus, bar ketemu iki terus difoto apa-apa kan, itu membuat akhirnya orang membuat membuat apa itu namanya, orang lain kan jadi kagum, wih, cah iki iso kenal iki. Ya, aku tidak menilai orang yang berlaku demikian itu suatu hal yang tidak baik. Mau kabeh punya alasannya masing-masing. Mung nek kanggoku ngono-ngono ki tak batesi. Aku tidak terlalu suka men-share-share sing kecuali yang hubungannya dengan pekerjaan tak share. Karena hubungannya karo kuwi mau mesin keuangan tak. Ekonomi kudu wong ngerti no. Tapi foto profile WA sampean karo Mbah Nun ya, Pak. Nah, kuwi karena saya punya sesuatu yang mendalam, kuwi ora tak rubah kan. Wis janji kuwi, Pak. Ora tak ganti. Oke, segitu dulu. Nanti disambung lagi di edisi selanjutnya karena masih banyak hal sebenarnya yang perlu dibahas. Selamat sampai jumpa di edisi Srawung selanjutnya.